Allahumma Muhammad. Nomor loro mentobati tahu jahat elek ambek wong lanang. Tenan. Wong lanang akeh sing selingkuh rabi maning. Oleh wong lanang blenger delok wedok gayae. Dituturi wong lanang lho perkara salah, gak gelem. Wong lanang paling gak seneng delok wong wedok perkara salah dituturi gak gelem, Bu. Nyomokot tuh. Nomor loro tidak ada penghormatan. Ngomong ambek wong lanang ngomong cepat-cepat. Kamu tak goblok tak kes. Ngono ku gak omos wong lanang. Dadi lho ono wong wedok tidak mau hormat wong lanang, ambune ndak enak, apa bebasin, lambine yo elek dienggo. Ngono wong lanang delok di rumah lho gak kerasan. Dadi lho ono wong lanang delok wedok model ngono lek rabi maneh gendakan maneh selingkuh, ya gak nyalahno wong lanang. Lah wong sing wedok ambu gombal. Salam Muhammad. Mangkane itu lah anak wong lanang semproten kelekmu iku. Bojo kate budal lek kuburan. Bu budal Bu, ya Mas. Lek aku Gus. Lawan nyambut gawe soro-soro sing lanang teko nyambut gawe lek mangan cak dudune ngeten dhewe lak goblok kak ngono. Wedok opo potongan kaya ngono. Wong lanang pegel-pegel ngedudu dhewe. Akhir dudu diinget mangan dhewe segone pero sambele ngiler karane isuk dikene bengi. Tempene wireng kegosongan delok wong wedok turu mereng kate tutange pedhot sisih. Delok kene ke wong lanang gak womos ngono ku mangan bener cangkeme mangan segone pero ati ngomong lha apa ora dijerangkong iki. Ada wong lanang delok wedok kene gak kerasan omah Bu temenan. Nggih napa nggih Pak? Dadi lek wong lanang ku ndelok nek meja panganan kok enak-enak, tempene delokne anyar-anyar, ndelok seger. Wong wedok ana pinggire ngono. Mbah Mas, iya didukno. Wong kudu kesapu tangan, dikeki tisu dihormati, mangan-mangan wong lanang mikir. Ana wong lanang mangan, wong wedok ana ngarepe wong lanang. Dituturi ngalah, aku salah Mas. Sepurane Mas, ya aku sing salah Mas. Lah ana wong wedok salah dituturi nangis kaya ngono, cara menghormati kaya ngono. Wong lanang masih ana ndek kantor ana rondo masih ayu, atine ngomong, "Masih kon ayu kaya bojoku di rumah. Akhlake apik masih merongos." Bener sampean ayu, cuma wani ambek wong lanang. Duwe ilang colong takoni gak ngaku. Lha sapa man? Lah wong lanang lho dhuwit ilang, mosok sing mara tuwa kolu aja kok dhuwit mantu. Lah gak sing wedok kurang ajar. Ngono gak ngaku. Tapi tak angen-angen tak jadikan bahan renungan. Lah ana wedok nyolongan dhuwit wong lanang, iku jek apik-apike wong wedok. Tinimbang nyolong dhuwit walura. Lah mangkane blondone kurang wong lanang nyeket dhuwit ngomong gak duwe. Wong lanang ngono ku yo lanang kurang ajar. Wong lanang tak dhuwit karo wong wedok, kan barokah. Ngitung dhuwit wis nyengit-nyengit. Ana kucing. Oleh guyu rek ndukure. Sore kali ngomong. Lawan guyu nih, udah gini. Udah nguyu aku dah. Kita ampet ya. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Ibu nggih? Ngono. Para rawuh ingkang sanget dalem mulyakaken. Lha kita mengedepankan Al-Qur'an menjadi panutan, bertakwa kepada Allah, taat kepada baginda Rasul,
taat dengan pemerintah yang ada. Oh aman urip ngene apa nggih? Gak usah demo-demo, wong kluen. Kalah mbek manuk sing dipangan meneh lho golek meneh, gak ana manuk demo iku. Nggih ta? Ngerti posisi, perkutut suarane enak regane larang. Delok numahe elek. Ana omahe manuk wapi ndukur siwalan tingkat 4, 10 oleh 4 manuk manyar. Sampai tumun nah, ana susuane manuk pinggire ngono, ana beras 5 kilo. Mana ki mekane manuk kluwene. Mangan menungso kegopo ae. Kakan kekarepan. Katanya duit itu tuku TV. Yang kredit akhirnya. Aku heran loh. Lagi ditanya turun pok kredit mana? Ayo nggak tapi duit kalau seminggu kreditannya kalau 5. Apa oleh suki tuntun? Berkono tun. Lawan sing lanang oleh 30 sak juta 200 sak ulang kreditane seminggu ping 5 kapan oleh suki? Durung pok itu mana? Aku heran denganku kok ono BPK. Kadang sanongon duwe tamu duwe sepeda motor BPKB ini kata umum sanongon itu buat kadang-kadang digadekno piro BPKB ya 2 juta itu mas saulang 1 sak ini BPKB Joko aku sana telah umur lah sepeda motor BPKB ini gak tahu mulai sana nih wah ini sing lanang ini nyambut kayak malas main pisan udah diri gitu usah makanya anu harus segini akeh Allahumma mulus aku ini ngomong tipi orang ngaji aku dulu ngomong kadang ngesakno aku padahal aku cak harus entuku BKB kalau mulai kejutannya seminggu ping 5 hadirin ingkang dalem mulyakaken waktu ada telu waktu sing biyen nomor loro wasaatun antabiha waktu sak mangkin nomor 3 wasaatun la tadri atadrikuha amla yaitu waktu yang akan datang engkau nyampe ke sana atau tidak la tadri engkau tidak tahu telung mongso iki biyen saiki jang-jange adalah mongso yang paling baik untuk kita adalah mongso sing sak mangkin. Jadikanlah diri kita saat ini dan seterusnya, jadikanlah anak kita mulai sekarang dan seterusnya, arahkanlah istri kita, keluarga kita mulai sekarang dan seterusnya menjadi keluarga yang produktif, artinya menjadi manusia hamba Allah yang punya tindakan baik di tengah-tengah masyarakat, tidak menjadikan beban tapi menjadikan manfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas, saapi-api menungso memberikan sikap sing baik manfaat kanggo wong liya. Allahumma selagi kau sehat, ada nom-nom belajar yang giat, sing kerja bekerja yang giat, usia yang muda jangan kau sia-sia.
selagi kau kaya ojo medit-medit, gunakanlah harta di dalam bertakwa, di dalam bertakwa, agar dirimu tidak merugi. Betul. Dalam hidup yang singkat ini, agar kau tidak menyesal nanti di saat menghadap Ilahi. Pesan Nabi kepada semua umatnya, jaga 5 sebelum datang yang 5. Jaga 5 sebelum datang yang 5. Pertama, jaga muda sebelum tuamu. Kedua, jaga kaya sebelum miskinmu. Ketiga, jaga kaya, jaga sehat sebelum stroke-mu. Ketiga, jaga sehat sebelum ambeyenmu. Jaga kaya, jaga kaya sebelum miskinmu. Jaga hidup sebelum matimu. Bagaimana bersama Roma terus? Oke, para hadirin, tentunya malam ini pula atas nama Senedah Group akan juga menampilkan anak saya, generasi saya, inilah nama Ridho Irama. Tentunya sebelum tampil di hadapan Anda, silahkan ketik menunggu, kirimkan ke 1212 nomor ejaan. Selamat mendengarkan. Sekian lama untuk kedatanganmu, bukankah engkau untuk ngelus jenggotku? Terus Salam Muhammad. Kantil Salam Muhammad. Ayo putih dadekno awak iki Bu, keluarga kita aja ngelirik wong liya. Anake dhewe ayo diram. Aja pinter enggak, tapi gak iso ngeram, gak duwe duit metenter. Kabeh-kabeh. Bu, Allah juga akan mampu menjadikan seorang hamba hidup dalam ketenangan walaupun sampai ketika rumah gedong, ketika emas akeh, ketika gogolan. Allah mampu, Allahumma.
Banyak orang yang bahagia dalam hidup yang tidak dimiliki oleh orang lain. Senajan umane katape kedong, orang memandang remeh tapi hatinya yang dipandang dia merasa kaya. Dike contoh. Contoh ya. Ana wong becak. Kaya-kaya wong remeh. Belum tentu dia remeh di hadapan Allah. Umane katape kedong, perselen yo enggak, beda motor 92 2 tak gak tau mogok becak oleh 20 kadang selawi sing letek berujak oleh 30 kadang oleh 20 kadang oleh 70.000 mesti cuma dikei anak kelakuannya luar biasa Bu yang tidak bisa ditiru oleh anak-anak lain. Allahumma sikap dan tawaduknya dan penghormatannya anak terhadap kedua orang tua sikap luar biasa Bu. Dijeluk Dina nggih mak dalem. Ikan jeluk ibu wis enggak melarat. Jeluk mama, papa, jeluk mama wis sikile mulus. Kencete melencer. Jeluk mama, lah di mama. Nan mana papa? Ngarit. Mana mama ndole rosokan. Masalah ngomong mama kok papa kok ngarit lho yo. Nyeluk mama sandal jepit. Dina nggih mak dalem. Delok ta delok. Apa sih mak? Apa sih mak? Bapak becak nak nggih mak tetep rujak nang pasar. Bayan yo mbah-mbah nak ngepel adik mulanang hari nak ya sekolah. Ya ngepel mbah badang. Nggih mak nggih. Kakak kaken cocot cangkeme niku. Kongkon yang mlaku. Nggih mak. Wis gak tau bantah, bapak nih budal, emak nih budal. Ngono iku ngepel Bu. Bendi nangis Bu. Ya Allah. Kenapa kau seletoat pada bapak dan ibuku? Oleh kula ngenten iki Gusti, boleh bapak kula. Penuh perhatian kali kula. Kula gelem ngewangi wong tua kaya ngenten iki Gusti, boleh bapak kali kula nyambut damel-damel kula. Masih bapak kula mboten gadah Gusti. Tidak pernah keluh kesah rambut kula masih mboten gadah Gusti, kula nerami. Bapak kula nyambut damel soro-soro, saya gelem nukaken HP kula cek kuat. Bapak kula masih mboten gadah, kula gadah HP, mboten kalah mbek anak pacare. Ya Allah, bapak kali mak kula nyambut damel. Aman barengi rezeki kata bapak kula, ya Allah kali mak. Kula masih digangan apa kula purun mawon ya Allah. Ya napa Bu duwe anak ini susah apa seneng? Seneng Bu. Sikapnya kaya ngono. Ya kora-kora, ya wadang, ya umbah-umbah. Ngono ku bapak ditekon, delok wis bersih Bu. Sego wis mateng. Delok omah wis bersih Bu, wis umbah-umbah. Nangis ya Allah. Hatur nuwun Gusti, sampean paringi kekayaan gak rupa sugih tapi rupa anak saya. Biarkan aku melarat ya Allah, kula trahmi lek saged anak kula pun sampai melarat Gusti, sebab lek tiyang becak niku silite gak palen. Kersane Gusti anak kula sae ngenten niki mawon kersane kula boten sugih. Lek saged anak kula sing sugih Gusti sakno. Matur nuwun ya Allah, kau berikan anak-anak kula sedaya kelakuane sae-sae tinimbang tangga kula ane wak kaji ngombe bertus. Menunggu nangis Bu, mlebu nang omah manus ketok bersih Bu. Kau nak sambung di sekolah nak, kesane mak bending mawon double. Kakak cocok kaya arek saniki. Lah ya mosok arek sakniki niku lho wong makne mosok umbah-umbah ya watang yang ngepel anake kaya jeragan. Lho makne adang ngepel lho anake metingklang ning TV. Wis mateng Mak. Dari malaikat krawuk nek arek ngono. Ana tamu Bu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh nggih Pak De, monggo narek. Nanti bapak nak nyambut damel Pak De. Nah, apa nanti mulang guru, nanti guru anak
Mboten Pak, bapak kula becak ten meken. Nanti mama, mboten mak kok. Sikape. Ya kirim salam tuh orang tuh Pak Slamet jawab. Nggih Pakde monggo. Waalaikumsalam. Kok ditetno gitu. Seweneng Bu nggih. Lek ana wong sikape. Nggih balik. Dina. Oh nggih Mas. Khataman Quran langgar atau bah. Sapa sing negor rek sampean. Nggih, ngono ke budal munggah Quran kok sikap. Di sapa arek gondrong-gondrong melarkan sisi. Kak kemenyek Bu. Kak kemenyek koyo mayit ndak. Rambutnya gondrong-gondrong. Mbak Dina, dalam I love you Mas. Kak kemenyek. Dak terno Mbak, ngapunten Mas matur nuwun. Iki kan badhe kula kali Mbak Saada. Ngono ku Bu. Ngono ku Bu darusan nang musala iku Bu, lunggune sikape, macane, ngomongi, gerak-gerike setiap manusia memandang menjadi perhatian. Lunggune tok wis wae. Sopan. Sopan. Nggih napa nggih? Lah ana wedok jalang yo. Mbak Dah, nang ndi peyan niku Mbak Dah? Lho kok ngene sih wedok-wedok iku. Wedok ngene lho opo karepe ku yo opo. Lah iki kadhe gak gawe celana lah maksiat terus gak gawe. Mosok ngene ngowos. Maca Quran Bu, masyaallah khataman Quran iku ya iso negor arek. Masih disi arek ya gelem ae meneng ae. Ayo Mbak Dina, nggih Mbak. Waca aku kena-kena. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israil. Allah. إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Sampeyan duwe dompet kanu isine KTP tok ono. Masih kanu isine ndelok anak potongan koyo ngene. Sejuk ati Bu. Faman iftara 'ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humudz zalimun. فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Maca Quran Bu 7 menit Bu, penuh tambah suwe, mesinnya tambah halus Bu. Maca tambah lancar, tambah kano salah Bu, diangkat didik Bu, suara tambah enak. Illa awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubaraka. Sabar. Iki lho Mbak Dina, iki lho ane Pak Mat becak iki lho. Ora inten anak inten. Cek pinter ya anak becak. Lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi
'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Ya apa Bu, atine wong tua di anak kaya ngene Bu. Sawon nang gede bang Ibu. Oh. Katanya sampean Bu, sugini sak mojo runtut, sak buntut ora gampangane, gelange kawandel Bu. Cok wong delok hebat ya. Lambine salan salis sedina ping 3 sak meter gorong 1.400.000. Umane paling akeh pabrike loro Bu, duwe anak loro bener gandeng-gandeng, cuma kurang ngajari, gak kena dituturi wong ger. Bapak ni budal istighosah, emak ni yasinan Bu. Delok anak di pinggir embong Bu, kate nuturi ki cangkeme meso. Rambutnya gondrong cet abang ijo kuning kaya manuk gladek. Adik melaran sese Bu, lek penyanyi ku nyokot wong tua Bu. Bes, aku tak senang, aku alergi bila pulang wong tua pakaian cocok Beb. Aku alergi muak di rumah waktu bukakan cocok pesi. Aku tak senang nyekel botol Bu. Cina Bu, dia anak ini senang apa susah Bu? Lalu bapak ni yasinan mani istighosah Bu, adalah anak ngombe bertus. Boleh badak tak Bu? Orang bagi paling gak enak dikudu anak, sumpah ya Bu. Lewara dikudu anak, ini apa enggak? Digede-gede no, dituturi Bu, kata Mbak Mantur dulu ditangkap memeso. Gini nak, kalau tak tuturi sih nak. Bapak ambil ibu ini mah gak iso deket dapur nak, isin delok rai ibu. Kalau iku niru sapa sih nak? Aku lagi sih ngomong nak, ono umat tok mangan jaluk apa tak kei. Kenapa sih kumpul ambil arek gak tekes-tekes gini nak? Aku lagi nih kita nak ambil tau. Bapakmu itu jantungnya coplok nak. Aku gak seneng nih anak kaya kon iki nak. Emak iki sugih kata pede kanggo konak rungokno goblok. Aku gak iso ngomong apa-apa nak. Bapakmu iku ngimami tahlil iku lho. Emak istighosah mosok nak kon niku kok beber tuh. Kon niku ora sapa lir sapa. Rungokno goblok. Aku gak iso ndeke awak nak kok kaya ngene aja nemen-nemen aku tua kurang. Rungokno kupingmu goblok. Dituturi kaya ngono Bu, lapong kayak aku biyen ngono Ibu. Kok niku padha wong geranganan. Ngono Bu, apa? Tok iki. Ngomong. Nah, tok iki. Towek aku cocok iki. Ya apa hati sampean Bu? Sampeyan dicocok ngono ya apa Bu? Ya napa rasane hati Bu? Sano mati. Delok anak dituturi cangkeme cacuk-cacuk kaya ngene ku ya apa sih rek? Kon niku ambek wong kok maksud temen kok. Kon niku urip gede-gedene kok ditemen. Mbok ya sing ngerti makmu iku ya aja ngono-ngono rek. Rungokno kuping arek-arek. Wong tuwa kon cocok ku ya apa sih rek? Pasamu sapa iku sing ngoni raimu goblok. Iki napa nggih? Endasmu ku grayano tadi sih. Endas samene gede niki biyen dalane cilik sakmene lho. Pasamu gak loro ngetekno ndas iki. Aku tau ndelok wong lairno. Tak buka bojoku kembut-kembut. Ate gak kembut-kembut ya apa lawang ndase gede bolongane cilik. Hai saudara-saudara seiman, tabarrakum abnaukum, tabarrakum abaukum, tabirra abnaukum. Perbaikilah bapak dan ibumu, niscaya nanti anakmu akan bisa berbuat baik pula seperti kamu. Iya arek-arek pembong nom, jangan suka menyakitkan bapak dan ibu.
perbaikilah bapak dan ibumu, niscaya anak-anakmu akan tiru seperti kamu. Artinya apa? Lek ana anak menghormat gak tau nglarakno wong tuane, anake jange ya kaya ngono. Tapi juga sebaliknya, mumpung wong tuamu masih urip, lah kalau kamu sering berbuat durhaka, menyakiti bapak dan ibumu, titonono makmu lek mati kiamat makmu niku. Lah bapakmu mati, makmu mati, titonono anakmu, lah kurang ajar ya, melebihi kurang ajarmu. Temen kalau ngomong hati-hati. Mumpung wong tua si ono, jaluk sepuro sampean, di sepuro dah wong tua, kita pakai bu. Wong tua gak kepingin mangan keringetnya anak, gak tahu ada wong tua rebutan dunyane anak. Tapi lek anak wong tua durung mati dunya wis didum. Wong tua ki masih mane gedhek dan delok anak kok kayak soge, ati ki malah soge nggih Bu. Gak kepingin mangan keringetnya anak, sumpah ya, lek dikei tapi gak nolak. Hai manusia, ding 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 ding, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Oh anak sapra, gak ngerti anak dewe. Dialah manusia satu-satunya, dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Betul, doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Deng deng. Betul, ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah. Arek buntut ding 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 ding, hormati mbakmu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air pentilnya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Enak rek, ini bisa dikalat dik. Sedik pedas ngombe dik. Salam Muhammad. Wah, itu kebelet nesing. Petengulu beda. Salam Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga-moga derajat anak kula panjenengan sami-sami dadi anak sing sae-sae. Poso kula, poso panjenengan diridani Allah. Kula panjenengan dosa wis gak kene diitung, muga disepur Allah.
para rawuh ingkang dalem mulyakaken mekaten khusus datang panitia kula sakwise ndonga langsung mantuk mawon lek ana jatah bermangan-mangan penghormatan teken kresek agak mulih ora kok Cisamsu Surya sakoreke lek amplop iki sing ngundang kanca diterima gak pantes gak diterima ki dhuwit lek mangan-mangan ya gak apa-apa lah lek ana soalnya aku gak mangane kudu diatur kentang jagung buah-buahan kudu kates sate wedhus matek langsung gak kadar wis tinggi Bu sang mulu-mulu ae wis panitia lebokno montor iki montorku iki sing ngundang wajib niki diombe wong sing jenenge Khadijah ana umpama perawan jodone nganteng umpama tuwa melok arisan metu arisane penyakitnya waras Siti Khadijah istri pertama Rasulullah Siti Aminah dano Hafsah Mariatul Qibtiyah sapa dhewe Persik Omas senengku sapa rek Umi Kulsum Jumaiyah Tupa ana enten ah ya iki Tupa masih kok dicak Tupa iki Juminten kana Ami Sarah ana Aroyo Hasanah Hasafah Hasanah gak ono Hasafah ta gak ono Romlah gak ono Umi Mbak Lis endi Mbak Lis endi ono ya Mbak Lis wis ndang tek wis Khadijah Tobah Lis matur sampai sepura Bu nggih muga-muga manfaat kita diparingi Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahil alamin Allahumma inna nas'aluka ya Allah ridhoka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma inna nas'aluka ya Allah ridhoka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma la ilaha illallah badi'us samawati wal ardhul jalali wal ikram Allahumma la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Rabbana antas salam sallimna wal muslimin wa minkas salam sallimna ya Allah wal muslimin innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma akhtim lana bil islam اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين سهل الله في أمرنا الفاتحة
kirang langkungipun nyuwun agungipun Samudra Pangasami. Billahi taufiq wal hidayah wa ma'arido wal inayah ya hadi ihdina ya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad